Sesama goblok gak bisa. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Gogelok neng kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Wis sarjana lho. Iya. Wis sarjana lho. Seni. Lebih di atas saya lho. Lo Iya. kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Orai. Lah, stresimu tuku. Ora lho wis. Aku men goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh. Bodek, ra iso maca. Celat. Oh, celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan, ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku kan senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Mbak, guyu. Pane piro bayar aku? Wani.